Dadi yen arep mapan turu awake kon nyorohke, Mak. Iya. Lah nek delalah aku pas ora karep ngono piye, Mak? Ya tetep, Nduk. Sing kakung tetep ditawani. Ditawani piye? Dalu niki ngrasakne mboten, Mas, ngono. Lah delalah sing kakung ki lagi pengen, kowe kok delalah ora pengen, ya tetep mbok ladeni, Nduk. Nggih, tetep diladeni. Ibarate mangan sego ngono, mbok ler ngono wae engko ben disendoki dhewe, Nduk. Bisa, Mak. Lah terus kaping limane dandano sing ayu, sak ayu-ayune ning ngarepe bojomu. Ning ngarepe bojomu kudu dandan sing ayu, bojomu ben ora bosen nyawang kowe, Nduk. Wong lanang sing senengane ngiwa ngono kae, Nduk, mergo weruh bojone ning omah ki ngetembrah kaya buta, Nduk. Ngono. Wis nang omah nganggo koyok, kotange pedhot sisih. Wong lanang kok ora selingkuh ki derajat apa, Nduk? Mula wong lanang kerep menggok ngiwa mergo bojone ning omah kaya ngono kuwi, Nduk. Mula kowe kudu dandan sing ayu. Iya, Mak. Lah terus sak banjure, nah sak banjure, Nduk, yen dikanthi karo bojomu ora kena nolah-noleh. Sing bagus dhewe ya bojoku, sing ayu dhewe ya bojoku. Ya. Sak banjure, Mak, ora kena metu saka ngomah yen bojomu ora nang omah. Cilik nangga gedene lunga adoh tur ngrasani tangga ora kenek. Kuwi ora dikeparengake. Sing pungkasan, Nduk, narima ing pandum. Oh, narima ing pandum. Pepenginan ki ya kena ning nonton pigunane. Kira-kira sing arep dituku ki perlu apa ora? Aja mung waton pengin, Nduk. Iya. Mulane, Nduk, lakoning panjangka disuwunake berkah pangestu marang para tamu, para tangga teparo, para pamirsa sedaya ingkang mirsani disuwun pangestune. Iya. Muga bebrayane Mas Fatah kelawan Mbak Nusi iki mau tansah pikantuk wahyuning jodoh. Dadi keluarga ingkang ayem tentrem, slamet rahayu, murah sandang pangan, rejeki kathah melimpah barokah, anggone bebrayan bisa langgeng donya akhirat lan enggal antuk momongan ingkang soleh lan solehah. Bisa. Ingkang bekti rama ibu mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa, berguna bagi nusa dan bangsa, Nduk. Bisa. Lan muga anggone Bapa Pariyo sekeluarga tasakuran bengi iki pinaringana karahayon katentreman, bagya mulya panjang umur, pinaringana mulya sak turun-turune. Allahumma. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Nikmal maula wa nikmal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku, ora ana kaya tinamung. Monggo, Mbak Tutik.